Enten sing cilik dhewe. Lah iki omahe Singosari. Bengi melok ludruk nek awan balon ning kandangan. Gorokane asat seri kakan sego jagung. Kenalaken nggih wong Gondang Legi. Sing dereng kenal monggo diraketaken. Kula bojone Pak Jumilan sing duwe gawe. Dimaru nanggap ludruk lero anyar sing dipimpin kalian Bunda Marsam. Aduh, kalian Kaji Marsam kok iso Bunda? Tandai ayu-ayu pilihan enten sing ambune lebus sing edung pertama suarane enak geryane Wonokerto bengi melok ludruk lero anyar nek awan bakul tahu lho kandhane gak percaya lah iku sih tahu kate tahu kempit ora tahu kuning teko Kediri suarane enak jenenge Krisna tandai ludruk sampeyan kaya kabeh niki lanang dadi wedok enten sing cilik dhewe lah iki omahe Singosari bengi melok ludruk nek awan balon ning kandangan yo karek ning balon wong arek iki duwe dekor perias manten kok iso balon jangkep sing nomor 3 primadonnae ludruk lero anyar suarane enak jenenge Doni jenenge gak ono sing wedok blas lanang tok Doni nek bengi melok ludruk nek awan tukang golek sampah lah iki jenenge Doni bojone tukang gong kendakane tukang gong jenenge Pemas tau ditiliki Pak Ragil sapiro iki rek nyoro wedok cek angele kaya keleken watu karo ngenteni laras regolan dhisik apa mak nanggap ludruk timbangane nanggap wong watu aja guyu kok ganteng melakuna melesarung sayang lai eman kekapasan rendang legi ya duh kekapasan lai ngelone tandai ludruk gak kira menteng aman melakuna bola pon jauh Pak Jumilan bola pon jauh ganteng bila gerong kelero anyar abekasan sayang malam mangken cuket cungan
Sia